Ya terang lujeng dalu sadene kagem para pamirsa kang mriko monggo merapat Bapak Ibu kang teng mriko niki teng tulis kriya nggih Mas. Tulis kriya wong ayu. Yo. Minane aku yo nang ngono kae lho. Endi? Ning Indomaret maksudnya. Indomaret ngarepku lho iso kono iki ngendi? Boleh ya, oh ya aku jodohku kono ta. Bayi. Lah aku kan tembus mburi ya mepet kurang ajar. Aduh ya tau wayangan to ning tang kono. Endi? Kan kene no, bali desa. Kapan? Kok aku lali duwite Duwite entek kok. Ribon Mas Debleng. Aku sawiran sampean tambah glowing skincare-ku ganti. Turahan lengo klenthek jar wong iso. Glowing lho Mas, tenan lho. Mas, Jenane rong pas awan-awan kae ndak ngono kuwi ya. Nggih. Sabar rumiyin nggih. Terima kasih Mas Denny. Sami-sami. Bawa terdewe suarane. Bacaan sarwa asih. Sekarang arum Sabur pisang WAG audio profesional sound system. Terima kasih. Semoga tembakan yang terus sesarangan bisa
Terima kasih Diajeng Fiska kepareng pinarak sawetara. Manut sampean penake ning kene ya ora apa-apa. Aja ngawur debleng. Karo tok bahaya saploke sing keri iki. Ora baik kok ya. Lho, le bayi, Anakku baik kok kok. karo awak baik. Ya wis berarti karo liyane tok sing ora apik. Nggih, ngaturaken matur sembah nyuwun sanget nggih setunggal tetembangan Apurwani gelaripun budaya ing dalu punika sesarengan kalian campur sari sekar arum mugi kasingkuyung WHG audio profesional sound system. Nggih, angka kalih sinden yang sangat luar biasa saking kula tlatah wetan kaya apa jajal tanjakno Mas Debreng iki ana. Aduh, lali aku jenenge. Pipit Gustika kaya jajal sandale. Ya, Cok. Swasana. Nyapa ta wae aja kaya ngono ta panjenengan sawetara aku mau jan magleng ngono ki lali. Sampe ini lek reng aku mesti kudu nyeluk mintu kok. Eh. Iya ta asli. Ya tenan story. Nah, Ki sing story ki bote lha sine. Oh, story ki bote. Ya Diajeng Pipit. Heeh, ngaturke sugeng dalu wong ayu. Heeh, sowan ana ing daleme Bapak Handoko. Ya, nggone mengeti tasyakuran, ya mengeti acara menyongsong tahun baru, tentunya juga ambal warsa kang kaping 46. oh, Ya, dina iki, nah niki ingkang pecine putih, klambine warnane krem, celanane abu-abu. Lah, kaedosi ya kuwi. Soale sing miyayeni ternyata ya nggih, heeh, alhamdulillah awake dhewe sowan ana ing bengi iki ya ta, nderek-nderek mangayu bagya ya nderek malam tirakatan wayangan kanthi dalange sik enom. Ki Ridho Kusuma. Lah dalange janji enom bujang di SMA. Oh, sampean kalah dong berarti. Nyapu aku kalah iki. Lho kalah bagus iya yo kene wong Jawa iki aja kaya ngono tapi bedolek wong gula menyang kowe iki. Ora kalah sampean yo bagus. Oh, udah tenanan re. Alah, ora ndung tak jak muleno kowe. Wah, mati karo. Lho mulai masukku ngajak mulai iki aku men dolan ning omahku. Heeh. Dalu iki atur pasugatan ya wong ayu sadurunge wiwit gelaripun kabudayan beniki sesarengan karuan Sekar Arum Campur Sari ya krawitane. Setunggal tembang apa Cahayu? Imbang ngono. Imbang ana katresnanku. Ya, heeh. Monggo Bapak Pur dislenger imbang ana katresnanku.